Mas aja dikeprukne to. Barang apik kaya ngene kok arep mbok kepruk lho. Kepruk piye to? Tak kira arep mbok keprukne ya. Nyapa? Iki lho apa iki? Iki neh sing mbok dol, ndek iki wis iki neh minibar karo kitchen set iki mbok dol neh. Wis salah. Lah piye? Ini motifnya kali niki Mas. Di iki kan harus tak kirim ning Pasuruan. Oh iki anyar neh. Anyar neh terbaru, motifnya beda lho wis ya. Motifnya minibar plus kitchen set lengkap. Penak. Jan penak iki. Bahane apa ngene iki ya? Full ACP lo ya. Jelali, full ACP. Duh, ada gula, kopi, Susu yo kene. Iya dah. Wis dilengkapi fitur neon. Oh, metu dimare iki to. Yo. Mosok loro iki tok dimare. Iki. Oh, lala. Oh, dadi pemain isa-isa masak wis gak petengan. Iki nggo nadah lauk pauke ya wis lengkap, jejer-jejer koyo ngene iki. Iki wis enek wastafele. Nek bar isa-isa to, dicanda-candane kene, wis tak kei bonus kran selang pembuangan. Dan nek wis resik dideleh kene. Ya to, penak. Lah iki sik enek. Eneng neh yo an. Gon Magicom. Wis lengkap ning kene. Lah Magicom. Lah nggih masake endi nggih masake? Masak wis lengkap ning kene. Lah iki Oh, wis metu bolongane yo an. wis kene nggo ada selang apa LPG. Laci-laci lengkap lah ada bumbon-bumbon. Nggo iris-iris ya wis enek. Iki neh Regane piro regane iki? 6.500.000. Padha karo sing ndek iki ke. Padha. Piye neh? Gratis ongkir tanpa DP, bayare COD. Lah wis seru, tapi Iya, cara pesene jelas lali. Cara pesene piye cara pesene apa mau dulur-dulur iki? Profil ki furnitur aluminium. Ning isore ana bawane. Tul terhubung admin langsung pesen paket kitchen set minibar 6.500.000. Siap.